Pak Darno duwe anak lanang telu. Telu iki dian kabeh. Lah iki pertanyaan. Yo pertanyaan kuwi ora tak sikat. Pertanyaan iki. Yo, Pak Darno duwe anak telu edian kabeh. Yo. Jenenge Eka, Eko aku. Yo. Eka ditambahno ning Rumah Sakit Jiwa Solo mulih waras. Waras. Eko ditambahne ning Rumah Sakit Jiwa Surabaya waras. Waras. Sapa sing edan? Aku. Loh. Nah, Wis jujur, wis jujur. jeneng diane tanggoku ket cilik wis dipisui mbae. Lah kok iso dipisui mbae lho. Iya mbae digendong ngene kae. gendong putune. Heeh. Ala, Dian sok ben dadi apa? Sik. Aku mencintaimu di dalam hatiku, telah terukir indah namamu. Monggo Mas Komet, kula aturi minggah wonten ing sasana budaya. Separeca? Ya. Selamat. Oh Jemet. Yo. Hey. Nyapa? Hargai penabuh ya, Met. Yo. Kita ndok penghormatan karo awakmu. So.
jago lho, Mek. Oh. So yo hey. Yo. Hey. Wong ki saking lho ijeh lho men ijeh. Ono wong ijeh. Ijeh yo wakan lho. Lah wong pirang. Oh. Weh. Mulih aku, Bro. Kangen iki. Kita gak sopo sok Iso iki. Tak waraono. Oke, lorono wis. Wis ilang wis renek iki ngantek sesuk gak bakal muni. Wis aja boleh-oleh. Wis. Aduh aku ngono. Wis teko wadon iki. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Selamat malam Wilujeng Dalu Mas Lendro. Suwe ora ketemu suwe ora jamu pisan godhonge selembar. Apa kuwi? Suwe ora tau ketemu pisan karo Mas Dalang Akbar. Amin. Wah. Luar biasa. Suwe ora jamu lho, Met. Jamu pisan kembangi apa godhonge suru. Suwe ora tau ketemu pisan karo Piai Sudu. Malam yang spektakuler Mbak Cangik luar biasa. Ngaten nggih. Nggih, Piai Sudu membuktikan bahwa ini adalah Indonesia miniatur. Loh, kok sakit, Mas? Berbeda-beda pendapat, berbeda-beda agama, tapi pada malam hari ini terbukti menjadi satu melihat tontonan wayang kulit Dalang Akbar yang dari Nganjuk. Amin. Niki luar biasa. dasar sing di omah iki piyaine Sembodo sugih. Sugih? Aja meneh kok trimo ming nanggap Mas Akbar, Mas Lendro, iki turahan kawul nebas gabah iki turah-turane iki. Ngaten nggih? Nggih, Pak Karnadi niku? Pak Karnadi niki juragan gabah nggih, Pak nggih. Dadi kanca-kanca iki engko mulih tanggapan bengi iki ning Sudu diaturi karo Pak Karnadi gabah sak-sak nggih, Pak nggih. Mongko sekilo iki regane 7.000 ning mboten angsal ditumpakne truk. Loh, terus? Ken mikul mriki dugi Nganjuk. Ya lempoh kuwi kok iso. Lho, kan nyenengke wong niku masalahe kan kedah ngoten niku to, Mbak Cangik. Heeh, juragan Gabah. Lah nggih, Heeh. wah dasare piyaine Sembodo. Nggih. Putranipun pun jelas panjenenganipun Mbak Umi Kulsum ingkang sampun kajatukrami kalian Mas Adinda Bagus Wicaksono piyai saka Ponorogo. Ponorogo. Menyatukan menjadi satu. Muga-muga adanya pagelaran wayang kulit mempelai berdua menjadi yang keluarga yang bahagia, sakinah mawadah warohmah. Amin ya dalam rabbal alamin. berumah tangga menika jangan mencari kelebihan. Carilah kekurangan masing-masing, adanya kekurangan insya Allah menjadi kelebihannya masing-masing. Ojo rebutan bener ning rebutano salah. Salah. Awake dhewe pun pas karo nyambut gawe niki pun klep. Assalamualaikum. Lah ya dadi bengi niki nekake tamu undangan ngrawuhke iki wah luar biasa. Luar biasa. Dasare dalange saka Nganjuk. Dalang milenial Gen Z akeh penggemare. Dalange kok Nganjuk dagelane Mas Lendro. Mas Lendro wah wis pas niki. Kaya serumpun senasib sepenanggungan. Leres Sabaya Pati Sabaya Mukti. Di mana ada Mas Akbar di situ ada Mas Lendro. Di mana ada Mas Lendro di situ ada Mas Akbar. Luar biasa. Apa to Le Ning aku iki rencana mbok jak omong ora? Nek ra mbok jak omong aku tak mudhun. Lho. Lah kowe kok
kemajon oleh ngomong Lah kene. nek Mas Akbar ada Mas Lendro. Heeh. Lho potonganmu kowe nek gak mergo aku ora tekan kene kok. Iki Pak Karnadi Juragan Gabah iki. Ya. Nek ngejob aku wis setahun yang lalu. Nek ngomong wis jenengan piyambak mboten napa-napa. Dadi tanpa kowe aku ora masalah. Sik omong Dewi. piye-piye omonganmu sik ning kono ae. Pak Karnadi Pak Karnadi piye? ngersake wayangan Mas Akbar karo aku dhewe ngono lho ra Kowe apa-apa. dhewe ora apa-apa, Met. Ora Ora apa-apa. apa-apa. Kowe ape ngepek kanca sapa? Yo. Ayo. Ora ono. Ora masalahku. Aku ora bayaran gak apa-apa ya, Pak ya. Heeh. Wong ning kene hidup-hidup ngamal sedekah. Nek kowe ape ndagel dhewe kancamu sapa sing gelem karek aku tok ya, Met ya. Jare Mas Komet mau piye? Nek tanggapan Rene dhewe setahun kepungkur wis dicalang, iya toh? Calang. Rene dhewe ora nggo kanca ora apa-apa jarimu. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Lho, ning ambak Mas Komet budal dhewe, Mas Lendro tetep tak ajak wong kancaku. Kancane kono. Senasib serumpun sepenanggungan. Oh layak. Loh, keliru wong aku. Lho, sekongkol berarti. Sekongkol piye? Sekongkol piye wong beskape padha karo Mas Lendro, blangkonmu padha karo Mas Lendro, jarike ya padha. Kowe iki lho sing ora tata ya, Met. Layak ki mau aku nggawa surjan kowe ngajukno surjan iki. Lah kene. Lha nyapa? Ya mben darani jobmu to. Lho, Iya to? Karepe kowe pengen dadi ndas dhewe. Pengen dadi pemimpin kowe. Heeh. Pengen dadi anu sing disebutne, dadi Ah. ora cak Komet CS, CS, cak Lendro Lendro CS. CS. Pengene ngono. mboten perkara ngoten niku. Lah piye? Pancen tak Ora iso Mas kowe. Sik. Kowe dadi pemimpin potonganmu wis gak cocok. Lho lah ngopo? Lah kowe nganggo kembang kuwi malah rupamu klawu kok. Wong ki mbok turut ratan aja teng tebonan ae. Sing salah iki kowe. Ayo. Lah wong nuwun sewu lho, aku iki gelem nganggo seragame Mas Komet. Oh. Lah tak nggo iki kaya buta seragame gwedhi-gwedhi ngene iki. No. Lah iki nek ngene iki ra pas sekli. Pas. Ora masalah, nek kono karo kanca kentel karo Mas Akbar ora masalah. Lho, Iki mau aku teko takoni dalange anu wong wedok-wedok iki lho. piye tekone piye karo ibu-ibu? Anu tulisannya Dik KRM Akbar Salam ngono. Rumah makan iku, Met. Ditakoni. Lah aku ya rumah makan kuwi aku. Raden Mas kuwi. Raden, heeh. Raden Mas. Iya iya. Kowe iki kudune ya introspeksi diri. Wong Nyapa? awake dhewe iki budale ya bareng. Bareng. Sak mobil ya bareng. Iki surjan padha. Padha. Blangkon padha. Jarik Padha. Lah ning kene kan beda. kok iso tekan kono lho. Lho, Kene Makanya- yo jape gekku kok Malah budi lho. Masa. hernia anu nek gedhi wong iki. Kowe ngerti aja sok tahu. Lah, Main iki main nang ndi? Lah lho, iki ora kowe bener nek iku ora ngerti tenan yo. Piye to jare dicalang setahun lalu? Setahun kok gak ero to, Met. Aku ki pak gak ngerti. Aku ya ngetes awakmu iki lho main nang ndi? Tesen nek gak percaya, Met. Lho lah ya ki. Tesen ki yo pokok yo. Jare mbok tes. Lah iki main nang ndi? Iki nek ora salah, iki ning daleme Bapak Karnadi karo Ibu Sri Subiati. Iki lho. Keliru. Lho. Kok iso keliru lho? Lho. Juragane Gabah bener kuwi Juragan kok. Gabah ya, Met. Lah niki ya. main nang pundi? Lho, ya bener Pak Karnadi, Pak Kaji, Pak Kiai. Juragane Gabah. Salah. Ngono kok padha banter-banter. Pak Karnadi nggih, Pak nggih. Salah. Iki maine awake dhewe nang sampinge Pak Kaji sabut, ngono. Nek Pak Karnadi ngriko. Nah, awake dhewe iki ning kene. Ngene. Lah tapi sing nanggap kan belionya, Met. Lah aku takon awake dhewe main nang ndi, ora takon sing nanggap. Ngono lho, blok goblok. Wah, omong niki nek dagelan tidak jenius, SDM-nya tidak setara. tidak punya skill intelektual tata tata. Matamu lagi sikil tengen sikil kiwa. Nah, aku karo Mas Lendro genah SDM-nya babak timbang sumber daya manusia. Intelektualnya sama. Heeh. Sampean titelen apa? Lho. Ki Akbar Salam S SSN. sampean apa? SPD iki. SPD. Aku sak ndure SPD kok. Apa, Met? Komet MBG. Sik to. Kowe iki MBG Mas Barok ganteng toh. mosok. Kowe iki sing kocok iki MBG makan bergizi gratis. Lah wong moklokne ora SDM ora. Lah wong ki mbok ya matur nuwun karo beliaunya wis nimbali awake dhewe. Ayo matur mosok ya diucapne ngene iki wis matur nuwun. Awake dhewe ditanggap teko merongos ning kene iki wis bentuk matur nuwun lho. Lah kok ngono. merongos padane ula kowe iki lho.
Iki pas iki panjenenganipun Pak Karnadi maringi asma Kinarya Japa karo putrinipun. Nggih. Iki jeneng piyai utawa jeneng kiai religi. Religius. Mergo jenenge apa? Umi Kulsum. Adalah sosok wanita yang hebat. Sebagai tolak ukur, sebagai teladan anak-anake. Sapa? Umi Kulsum. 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 Kene lho. Oh ya. Kolah-kolah. Ayo. Umi Kulsum. Umi Kulsum. Kolah-kolah Umi Kulsum ki jenenge jeneng religi. religi, Mas. Beda karo mbah-mbah biyen, Mas. Heeh. Kok lahire Kliwon ngoten jenenge Kliwon. Wan, ngomong Jawa pek gampange. Apa lahire pas dina Setu Met pun kuwi jenenge Setu. Tanggane kula niku enten nyuwun sewu. Umure kurang luwih iki umure wis 40 tahun. 40 tahun Nika lahire mbiyen kan tenggene ngisor wit jati. ngisor wit jati. Ngoten niku jenenge pun benten melih. Heeh, jenenge sapa, Mas? Dijenake Tuti. Mergo lahire ning ngisor wit jati. Dijenakne Tuti. Tuti. Sebelah omah niku lahire tenggene ngisor wit Mauni. Mauni. Dijenake Tuni. Kok iso? Mergo metune ning ngisor wit Mauni. Oh. Lek Met sing tanggamu kae lahire ning ngisor wit jeruk kae dijenakno sapa Met? Kae dijenengno Mat Kier. Saya to kok ora padha ngarepe to? Napa to? Kowe iki kok goblok to Met? Goblok kuwi. Nek metune ning ngisor wit jati dijenakne Tuti. Mergo metune ning ngisor wit Jati. Nek metune ning ngisor wit Mauni dijenakno Tuni. Mergo metune ning ngisor wit Mauni. Lah tanggamu sebelah kae metune ning ngisor wit jeruk. Jenenge Mat Kier. Lho, mergo jeruk iki kan kecut dijajal terus kier-kier. Ngono. Aku ape ndelok promek katane ya. Jeneng kok Sing penting gawe jeneng apa wae iki sing penting siji, Mas. apa Mas? Duwe anak ki aja jenengno Dian. Lho, apik lho jeneng dia. Dian ki Kurang bagus lah. Kok iso? Jeneng Dian iki tanggoku ket cilik wis dipisui mbae. Lah kok iso? Kok iso dipisui mbae lho? Iya mbae digendong ngene kae. Ning kirang putune. Alah, Dian cok ben dadi apa? Sik. Aduh, kok rapi nak tembungmu piye? Nasibe kok Wong jenenge Dian kuwi mesti gak apik. Mergo wis cilik dipisui, mbae. umpamane ngutang piye mau? Mbae ngutang ngene. Dian cok dadi apa? Ngono. Dian cok lho. Karepe ngono Dian Sok dadi apa? Dian sok dadi apa? Lah nek mbae sing ngutang wae ora dadi ngono. Oh, iya ya. Ya ta. Tapi hebat nek piyai kene iki juragan gabah. Mulane piyaine iki kulino sedekah ngamal Met. Sebab ya apa kok dijenakno gabah to Met? Gabah kuwi saka tembung. Ya cuwepet lho. Gabah ki saka tembung ki Otak-atik matuk ya. dadi dagelan dadi pelawak Nggih. wis berdiri di atas panggung, naik dengan persiapan, turun dengan penghormatan. Betul. Mula juragan gabah. Nggih. Apa kok sebabnya dijenake gabah? Gabah menika saking tembung gawean ingkang kebak barokah. Lho, lha nika gabah. Jadi nyambut gawene kebak barokah mula piyaine sembodo. Sugih dana rasa. Lho ngono. Ana sing ngarani dijenakne pari, Met. Pari ki pancene kebak rezeki. Lah mula kuwi gabah karo pari ki nek gandeng tenenge. Ngono. Oh, musim ketiga ngene iki biasane wong tani panen apa, Mas? Jagung. Jagung no. Jagung nggih. Jagung iki artine apa Mas Kemen? Jagung kuwi saka tembung jaganan atimu aja lali karo Kang Maha Agung. Wah. Kok ya iso to tanduran apa kok iso to Mas Lindro? Apa to takono? Sayuran biasane kacang, Met. Kacang kuwi saka tembung ka karo cang. Ngono. Terus Apa Kang dadi karepe ki muga-muga rezekine mengalir ora pincang. Sampai takok bebas mesti. Cang. Takok sayuran tanduran ya? Iya. Sayuran ra apa-apa bebas ki. bebas. Tewel. Tewel kuwi Ayo wae. Kudu cerdas lho. saka tembung te karo wel. Apa kuwi, Met? Ayo, jagung mung jare kudu Tewel. eling karo Maha Agung saiki tewel. Tewel kuwi rak nangka nom to kuwi. Nah iya. Kuwi kan tewel iso disayur. Lah sayur saged, napa saged niku enak kok tewel niki nangka nom. Nek nom malih jenenge babal. Yo. Babal. Tewel apa nek tewel? Semi tewel. Tewel kuwi saka tembung te karo wel, ngono lho.
Lah yo artine apa? Nek teko-teko gak oleh nyiwel ngono lho. Dadi Oh gak entuk rewel. Ora entuk rewel ya. Nek teko Ora entuk rewel. aja rewel lho ngono. Lah Rewel. heeh. Wis ya. Wis. Rawe met. Rawe gatel nok, Ndro. Kowe takoni nyapa kok. Oh ya takok iki ndongake. Alhamdulillah. Iki panjenenganipun Mas Adinda Bagus Wicaksono kalian Mbak Umi Kulsum nika sampun dipun restui kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Betul. Sak agama lan negara Mas Komet. Ngibadah sing paling suwe iku bebrayan agung utawa omah-omah. Nek iki setuju aku. Mergo Mas Lendro iki sak pondok karo aku biyen. Mergo Dadi ibadah paling lama kuwi pernikahan. Ngibadah sing paling akeh niku ngibadahe wong omah-omah met. Wong salat kuwi wiwit takbiratul ihram, salam bar, ganjarane wis bar. 27 derajat. Donga bar amin kuwi bar. Ning Eh. nek wong omah-omah selawase bakal milih ganjarane. Ganjar. Berarti pengen oleh ganjaran akeh ora? Pengen. Zaman pengen. Ya entuk pengen no. Ganjaran akeh mesti aku pengen. Lah Dek gak nikah? Wong pengen ganjaran akeh ora rapi-rapi. Sik tak ewangi Mas. Piye piye. Wong ngono to aku jare aku jare bolomu. Iya, kowe boloku Ah bolo. percuma bolon iki lho. Ora Kowe muni piye? Lah Wong omah jarene ganjaran sing ora pedhot. Ganjaran ora pedhot milih terus kuwi pernikahan. Pernikah pengen oleh ganjaran akeh. Iya. Nah, kowe nikah jelas. Wis. Pengen oleh Ya mesti jelas pengen kehidupan manusia pengen ganjarannya terus milih. Lah iya kok gak nikah. Nikah ben oleh ganjaran mili. Lah, kowe iki sing kleru. Nyawa. Wong nikah iku tidak semudah membalikkan telapak tangan. Ah, iki Golek cocok. bojo kuwi gampang, Met. Nah, Mudeng ra kowe. Ya, Trik. Iki awakmu tak ngomong. Iya, omongi. Mas ya kowe iki gulu, Met. Oh, ya apa? Nyapa? Tak kandhani. Heeh. Wong omah-omah iki golek bojo gampang ning dalan sesuk rabi nikah dadi bojone. Tapi sing angel iki golek jodoh sampai maut memisahkan. nek wong rabi ki ora mung sedina rong dina, nanging sepisan dienggo selawase. Nek nggur gugur rabi, ganjarane oke sesuk lah aku rabi. Ning nek milih wanita dienggo selawase kuwi sing angel. Soalnya gampang, swidak entuk loro teng cepu, Mas. Kuwi apa kuwi? Bojo iki gampang, Met. Sebabe mau nyun sewu, sampe nek wong bebrayan agung golek pasangan, golek bojo yang idealis sebab sing dos pundi? Lho, ya sing ayu lahir karo batine. Padha karo aku, ndek bojo yang utama itu adalah wajah, Met. Lah, kae bojone sapa to ayu? Bojone Lah ngono kok ngelokke wawasanku SDM ku rendah. Lah ndek bojo pengen bojo sing ayu. Aku yo. aku ya elek. Lho, Kowe ku waras ora to? Ya waras. wong bendina disanding turu ya mesti golek sing ayu to. Salah no. Lho kok iso? Apa meneh kaya sampean lho dalange laris gak tau mulih lho. Heeh. Ndek bojo ayu padha karo nyediani tangga. Ya ra? Ndek bojo elek-elek. Kok omongane kok suwe-suwe ngabangne kuping to. Wabang ora masalah lho aku lho kono. Kowe boloko aja rono. Ngatur CS kowe. Ngatur CS. Lah iku met CS ya. Jenenge kamu ya. Kowe golek bojo iki Elek-elek aneh lah tinggal tanggapan beladekan sapa sing doyan elek kok. lah bojomu ayu, Met. Bojomu ayu. Kae yo kanugrahan. Lho, tapi nak bojo ayu dijak jagong ra ngisin-ngisini. Ora Upamane Mas Akbar dijak jagong ngejak bojone, "Ke Bu Akbar cowok antik anggun ya ngono." Ayo mung kuwi tok. Saiki nek tak takoni umpama antara sing lemu karo sing kuru, pilih sing ndi? Ya milih sing kuru to, Met. Ya kuru no. Lah. Kuru iki nek digoncane sepeda motor Ya. pelek ngono. Penak. Penak nek Tanggaku bojone kuru. Buah budal nggawa bojo. Mulai ra nggawa, Bro. Lah kok iso iki lho? Mlebat e. Nanti mang ngono. Bojo kok mlebat iki lho. Lah nek menurut komet, Ya, kuru enak. apa lemu? Enak lemu no, kuru ki gak enek tantangane. Buka biak ketemu. Ae sing lemu ki aku ngantenane 2 wulan ora petok. Kowe to nganten 2 wulan kok iso 2 petuk ya apane? Sik, Ora. Om arep Kowe rusuh lho. Napa? Konotasimu itu pornografi dan porno aksi. Kowe iki ning kene iki warga Suduke iki nanggape dalang sik Joko, kamu aja ngobrole sing bersifat saru. Loh, ini ndak ada yang saru, Mas. Jelas to, Met. 2 wulan tegese aku goleki urung ketemu kuwi ora saru. Lho, lah sing mbok maksud apa? Tegese iki aku goleki kok gak ketemu-ketemu kuwi sifate utawa
karaktere bojoku ki piye lho ngono lho. Alah ora kuwi Dik, Lek, ora kuwi. Ngono. Lho sifat karaktere dadak kuru, dadak lemu bareng ya. Wong iki rasa digagas komet. Wong iki nek kakean ngomong, iki padha karo tong kosong berbunyi nyaring. Ora enek gunane. Padha karo wong edan lebih baik itu diam seperti emas. Diam seperti mas piye meneng moro-moro lara bongko. Kowe ora ngerti. Lah kowe lek omong lo gak nganggo dasar. Ora ngerti pepatah ya Mas. Orang malah mengatakan seperti itu. Diam itu adalah emas tong kosong berbunyi nyaring. Orang banyak bicara. Ya. Itu tidak ada buktinya alias nih. Kene ne. Bolane sapa nek iki? Bolane sapa sih? Ora bolo, kowe bolo karo kene ra masalah aku dhewe. Sombong to. Saniki nek pancen tong kosong berbunyi nyaring, Heeh. kakek ngomong ra ono gunane. Ora ana gunane, ora enek regane. Padha karo kaya wong edan Wong edan. Padha karo Wong edan. saniki kula tangklet. Apa takono pisan eman-eman nek utekku nek mikir. Iya, yo sombong amat, Bro. Sampean saiki bengi iki dadi apa? Ya dalang no. Dalang gaweane apa? Yo ngobahne wayang karo ngomong. Lah, mulai jam pira, Mas? Jam 09.00 mau. Rencana sampai jam? 3:30. Lah, omong kali sinten? Yo dhewe. Lah kok medeni to kowe? Lho kok sampe dene piye? Wong kakek ngomong ra nek gunane. Padha karo wong edan. Edan lho iki malah ra nek kancane lho. Ngomong-ngomong dhewe. Awake dhewe melok wong edan masa. Diamput Iren ya. Sekene. Sekene. Mat. Kene. Kakak, Sik balane. Jelas sampai menangan. Sapa? Kene sapa ki, Pak? Aku nu mecicil. Tong kosong berbunyi. Wah, lanine kok cilik kok. Ora. Tong kosong berbunyi nyaring wong ngomong ora enek gunane padha karo wong Wong gendeng. wong gendeng wong edan. Niki, lah sampean ngomong mulai jam pinten? Wis jam 09.00 mau. Lah nggih ngantos jam. Mau 3:30. Lah suwi kali sinten ngomong? Yo dhewe wayangan omong-omong dhewe. Lah iya iki ciri-cirine ya wis pas kok. Ngomong-ngomong dhewe saur-sauri dhewe. Yes karek kono lah. Belanono to jare wae boloku. Mboten apa-apa Mas. Sampean darani wong edan ndak masalah. Lebih baik edan daripada wong kucluk. Tak tekoki kene. Pak Darno duwe anak lanang telu. Telu iki dian kabeh. Lah iki pertanyaan lho. Yo pertanyaan kuwi ora sikat. Pertanyaan iki. Yo. Pak Darno duwe anak telu edian kabeh. Yo. Jenenge Eka, Eko aku. Yo. Eka ditambahno ning rumah sakit Jiwa Solo mulih waras. Waras. Eko ditambahne ning rumah sakit Jiwa Surabaya waras. Waras. Sopo sing edan? Aku. Loh. Nah. Wis jujur, wis jujur. Kuncine wong edan iku biasane wis jujur ngene iki. Ngaku. Biasane ku nek senengane nek adus mesti udo. Senengane mlebu ning pasar. Senengane wira-wiri pasar. Lah adus mantelane apa kudanan? Setan Adus ki udo. kowe nek adus nganggo klambi apa ora? Ya udo. Lah iki wis ciri-ciri yang pertama. Ciri-ciri pertama udo. Lah kowe biasane nek tuku sayuran apa iki gedhong kates, godhong telo kuwi ning ndi? Ya nang bakul pasar. Lah iki jelas edan we. Eka, Eko, sapa sing edan? Aku. Lah ya wis Ayo jujur. wis Ini, Mas. malah genep iki Sabar, malah Mas. ciri-cirine telu malahan. Telu wis ketok kowe. Wong kok nyepelekke dalang. Aku ditani-tani sing edan malah kono, ciri-cirine telu malahan. Lah, Kowe aku nek- malah ngesakno Pak Karnati. Lho, kok iso ngesane Pak Karnadi? Lah iso nangkap wong edan. Lho. Piye to ki? Lah sampean edan aku edan. Lah iki waras ki enek setengah kopling ya. Pak Karnadi ku bijaksana. Bijaksana apa? Awake dhewe kon edan mulih disangoni. Wong ki aja nyepelekke dalang ya, Mas. Ora nyepelek. Mas yo dalang iki jek nom iki padha karo sebagai tolak ukur kanca-kanca iki pemimpine iki Mas Akbar. Ya. Dalang iki abot lho. Dalang ki abot tanggung jawab abot. Abote sepiro wong dalange kok garek madhep debok penonton sak pira ya ora ngerti. Madhep rono ya garek cek. Oh, pinten Mas 50. Ngono kok abot ndi? Lho, dalang kan melek sewengi. Lho, lah aku yoga-yoga iki pemerem. Lho. Piye to iki? Tangane obah ya, Met. Dalang ki obah. Sing sapa sing obah? Yoga ki lho. Masa yoga Lah. Tak yoga tangane ya. obah. Aku melek. Iya. Ni yoga ya melek. Lho, Tapi kan ketoni nyuwara. swara. Lah iki apa bisu? Sinden ki ya nyuwara padha wae. Aja kok iki dalang-dalang menang-menangan. Tapi bengi iki nek kowe ora enek dalang Akbar, kowe ape melok sapa ayo? Syukur wae. Syukur wae nek renek aku mayang ning kene arep melok sapa bengi iki? Elektron. Kowe iki penting iki dalange. Hah. Ora iso. Lho, bengi iki penting dalang. Alah,
dalang sak kelompok iki paling penting enek neh. Apa? Panggung. Lho. Mula awake dhewe jarang to ngucapno matur nuwun karo sing nggo panggung. Lah kuwi nek wis teko sak rombongan Astabrata, ape main sor gedang kowe? Sing penting apa? Ya panggung. Yo ora iso. Apa? Sing penting ya son ya ora Mas. Son to, enek panggunge ra enek sone. Ya dibesiki to. Sing penting iki ya sone, Met. Sone penting. Ora, Apa? solar. Kok iso tekan solar Lah ya? ning sone ra ning solare bosokno meneng e. Ya ora iso solar to, Met. Apa? Genset. Lah nek solare ge nek genset HP mbok ombe. Ora penting. Sing penting apa? Gusti Allah. Wis tekan Gusti Allah lho. Bar kuwi ayo. Kowe ya entek nek ngono kuwi. Ya entek pancen tak entekne. Wes sing penting pada malam hari ini kebahagiaan buat mempelai berdua. Betul. Wes Muga-muga ndang kagungan putra. betul dengan sesuai program pemerintah Pemerintah dua anak lebih baik. Nah, itu program yang namanya keluarga berencana. bencana. Dua anak lebih baik. Baik Program lagi kalau pemerintah. 3. Duh. Apa ya loro to? Loro, Met? no. Sesuai program pemerintah. Lah itu rak programnya pemerintah. Ya. Nah, aku melalui survei Lo kok survei to? bahwa orang tua itu dikatakan sukses, besok anu kopen karo anak iki mergo anake telu. ya loro to, Met. Ora no telu no. Loro no. Lho. Program pemerintah kok. Lah niku program pemerintah. Heeh. Nek kula mboten. Lah kowe kok piye, Met? Telu iki ada tujuane. Tujuane apa? Anak nomor 1 2 iki di sekolah sing pinter ben dadi wong sukses. Dadi sok nek mergawe ning luar negeri, luar Jawa, enek siji, kuwi aja sekolahno ben goblok. Sik to, kabeh keinginan orang tua itu anaknya ben iso sukses kabeh, ben iso pinter kabeh. Lah nek pinter kabeh terus tugas nang gone luar negeri awake dhewe nyolot tuwa umur 80 wis tuyuk-tuyuk. Nanti anakku mau. Heeh. Ora enek sing nang omah. Awake dhewe ora enek sing ngopeni, Mas. Iya ra? Lah kudune nek piye? siji sing goblok kuwi mau, sing loro mergawe atau sing siji nunggoni awake dhewe. Ngono. Berarti di anakku telu sing siji telu digoblokno. Itu menurut survei, Mas. Oh, sing nomor telu digoblokne siji Goblok. loro Sik. dipinterke. Aku ora trimo iki. Napa? Aku tunggalku telu. Nggih. Iki tunggale telu padha ae. Tunggalmu pira, Met? Tunggalku telu. Telu. Tunggalmu telu. Hmm. Kowe sing nomor siji ning ndi? Nomor siji nang gone Jakarta, Mas. Oh, sukses. Itu. Sukses. Sing nomor loro? Pegawai pajak Surabaya. Ya, Sukses. Sukses no. Sing nomor telu? Aku gitu. Oh ya wis bener, Met. Iya. Wis iki pengalaman pribadi ya, Met. Berarti sampean goblok berarti. Aku terasa digoblok nih. Ruas aku asik. Oh, wis nek jujur kaya ngono kuwi. Heeh. Ya, iki jajal sindene. Sindene no. Wah, berapa sinden bidadari cantiknya Astabrata. Amin. Nah, cantik, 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 cantik. Sing kono aja reno-reno. Lah, Tahu cantik. lho iki empung-empune Lho sinden. lah iya kan pernah cantik. Wah, iki sing diaturi sing pundi riyen iki? Mbak Bir kita Ayu Stiani. Oke. Oke. heeh. Iki lho MC ning Bagong. Oh ya. MC nono sih. Bagong. The Bagong. Oke, Dek. Kowe mbok yo gawe campur sari dhewe to. Mas Lindros gawe campur sari sampeyan gawe campur sari dhewe. Pun damel Iki nek campur sari Mas Lindros jenenge The Bagong. Kamu apa? Tebugang. Mah kira aku kowe. Kowe nek nggih jeneng Bolo Bagong tak bacok kowe engko. Ora. Sapa? Oh, nggonmu ya elektris. Nggih. Aing MC ngene iki, Met. Iki sing tamu undangane Jawa apa Indonesia, Met? Anu Jawa. Nggih. Jawa. Ngaturaken sugeng rawuh unjuk para wilenggah kakung so putri ing satu dadi normatan. Heeh. Sesarengan campur sarinya Indonesia. Si Mas. Umpama nggih wong para tamu Jawa-Jawa. Iya. Nggih MC niki ra ono liya ya mung awakmu tok, umurmu wis 87. Tuwi. Tapi sik meksa MC. Ya. Assalamualaikum. Kali-kali malih. Ya ora iso to, Met. Ora iso no. Lah ya kudu iso. Lah nek kowe ya iso. Wong MC wong dunia seni kuwi ora gampang tuwa. Dadi Mas yo tuwa kene ning jiwane sik muda. Ngomong kowe MC campur sari. Monggo. Tasik sesarengan kalian campur sari Astabrata. Ya iki lho barange. Wonten sinten wae menika? Salah satunggalipun para sinden-sinden istimewa. Wonten Ki Ajeng. Sapa ya?
Baik iki MC pisan golekne ambulan iki. MC ora ora jenenge sindene lho. Yo penuh dengan gertakan mergo MC dangdut campur sari iki musuhe wong mendem-mendemen. Heeh, campur sari dangdut MC itu dangdut. Kudu ngebit dangdut suarane kudu. Oke, saudaraku, salam rindu tak akan layu, salam sayang tak akan hilang. Tak panggilin sederetan artis yang sangat luar biasa. Ada siapa dia? Gaji ndel iki itu tenan saiki. Pas telakku lho. Lah wong ngomong MC kok malah Dalem guyu kakean lho iki. Guyumu kakean. berarti ku orkes dangdut yo ngono Yo kuwi. tapi guyune kakean ngono kuwi. Lah terus? Ya sedengan ae ngono. Sedengane lho, cekak ae. Baik, saudaraku semua yang sudah hadir, Tak panggilin salah satu artis yang sangat luar biasa. ada siapa dia? Artis asli kelahiran kota Nganjuk, Cok. Hah. Nah, itu. Oh hah lho. Sithik kesitku kakean kuwi jek sing sedengan ae ngono lho. Sing sedengane lho, kakean terus malah kesedihan lho. Pak Karnadi lho ora protes. Ya diprotes perlu koncone iki aku. Yo, kembali kita hadirkan Asta Brata Campur Sari untuk Anda. Iya. Ada beberapa sederetan artis untuk Anda semuanya. Siapa yang pertama kita panggil asli kelahiran kota Nganjuk? Raine. Raine kayak apa? Iso kaya Sri Bombo. Karena nganggo klambi kembang-kembang iso kelamu. Tekno ya, Mas. Oke, ya. Biar kita ayo sekalian sepot aja. Yo. Hey. Wow. Selamat malam Sugeng Dalu Cahayu. Selamat malam Mas Lendro. Oh wis kenal aku bae ya. Ya iya no. Paring asma sinten cantik? Namaku Birgita Ayu Mas Lendro. Romae mana, Dik? Aku asli Kediri Mas Lendro. Sak menika tasih kuliah napa sudah punya pasangan Mbak Birgita? Sudah lulus kuliah Mas Lendro. Nah, kena telek. Oh, takon-takonan mbok langsung ngono. Loh, kan kita seniman tuh ya. Iya, Seniman itu harus tentil. Ya Yati. Ngayati. Piye to wong nonton iki ben gregetin karo awake dhewe. Betul. Iya, ben wonge tertarik karo awake dhewe ben tentil. Iya, kita kan Gen Z ya kan. Awake dhewe dadi wong nonton iki ben Ben tentil ngono lho, ben tertarik menonton iki. Aku nak kowe gak apa-apa. Ngene bareng Mas Akbar. Nyapa? Kenapa? Piye? Aku kok gila. Habis gimana gitu loh kalau ngomong. kamu tiru-tiru ya. Iri. Sama iri sama Apa iri? Kamu Lah nyapa? lho Iki karo kowe. karo aku. Alah, blas gak iri, Bro. Loh, Iki pasangan sing serasi sing wedok ya ayu sing lanang ya gede dhuwur pas. iki kok sampai gede dhuwur matane. Kok ngece lho. Lah sampeyan kok gede. Loh, iki di mataku iki Mas Lendro gede dhuwur ya Mas ya. Kok iki voting penonton met kowe nek Anu, bapak-bapak, ibu-ibu, Mas Lendro gede dhuwur napa mboten? Ndek. omongan ora Apa tangane kaya pedomek deh. lek kareman aku balamu ya lek. Ojo macam-macam kene wilayah kono. Lho, lah ya kowe kudu pecah todanan Dek. Aja ngono kuwi Mas, cinta ki buta. Loh, Dadi cinta iki itu buta. tak sawang ya bagus putih Putih. dhuwur ngono Waktu kuwi. bagi pasangan itu adalah yang berharga met. Aku mau ngelingno ya. Apa? Wong nikah iki pisan kanggo selawase. Betul. Kok sampai sampean kok gelem karo kene.
Aku wani kok bangun omah kanggo malam pertama lho wani. Lho, Kok ifatmu semono lho. Lah aku iki wedok andi to sing urung tak banguno. Lho. bojomu melok lho iki. Lah ora masalah lho. Anakmu melok salimaku lho mong anakmu mong. Ora masalah pancen keadaane ayah yo ngono lho. Lho, Aku sapa sing diundang ayahku? aku to. Lah wong koyo Aku nek enek wong nanya. lah nek gak enek Pak lah akeh lho. Wong iki paling gak sayangku. Iki ngrayu cah wedok iki ya ngene iki ya. Ya. Sayang, setelah nikah nanti kamu tak beliin mobil, mau nggak sih? Mau dong sayang, aku mau dibeliin mobil. Ya, nanti kita beli mobil. Apa? Kita sing itu ya slok. Kowe rasa meri, pengen. Ini jatuh cinta yo ngono. Centil kudu centil. Nah ngono. Lah ngono apik. Polamu. Biasa ngono lho. Biasa. Aku mau aku Lah kok pengen. doku dikraung ngene kok. Ya wis saking senenge kok. Kok kaya sengklir to. Sayangku, sayang. Lho. Mas Hendro. Setelah nikah nanti kita beli mobil ya yang bagus. beli. Jangan second ya kita. Ayo, beli. kok mau tukono seri. Kowe nyetir sing kono madhep ngguri karo goreng tahu. Ora. Ora ya sayang yo. Tidak mungkin dia ora cintaku. Kok iso tekan ngono ya pikirannya? Tidak mungkin. Menawa, Mas. Mungkin ya Mas ya. Jangan kita minimal Alphard loh. Kowe bojomu kok ngomong. Betul sah. Oh, nyanyi yuk. Apa iso? Elek tres. Iki yo iso nyanyi ya. Wong pasangane Mbak Bir kita jelas iso nyanyi. Iya, iso Jelas iso nyanyi. nyanyi. Apa padane pasanganmu anu biyen? Lho, yo ayo nyanyi. Elek. Gak enak omongane. Yo. Gak iso asline. Minor. Dedeno kandel. Malam ini. Lho. Apa? Lagu. Sepira le? E minor le. Malam ini. E minor. Apa kok tau krungu iki? Lah ya kuwi. minor. Iya kuwi. Lho. E minor ngono ku ya? Aduh. Kowe aja ngisi-ngisi tak coba sing tuding wayang. Ini Mas. Tak kira ya apa? Sampeyan pasanganku loh. Iya, tak bae lagi ngerti ta? E minor tiba ngono met aku kok garuk. Oh. Kayak kok kayak beda ya. Sepira Mas? Nah. Nyanyi sing apik, Pil. Aduh sayang, Wedok. aku cinta padamu. Oke Rio. Orang ngira yen Diupenge. ngasep tekaku. Kok poso men to? Jebul kowe wis ana sing duwe. Tanganku dek. Apa? Ora tekan. Ojo sini aku lho. Wong tepuk tangane ra iso kok ape mangku. Tepuk tangan. Penak. Lah kowe tepuk tangan. Dadal. Perkoso. Wong aja nyanyi kuwi. Yakin lho, iki lagu sing hit Piye lagune? Aduh sayang, aku cinta padamu. Orang ngira yen kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Lagu iki biyen ngetren met. Aja yo ngetren. Aku duwe kanca nyanyi kuwi karo duet karo pacare yo gak dadi yo. Percuma. Masa enek. Wah, lho gandeng rentang-renteng nyanyi kuwi yo. Aduh sayang. Heeh, nyanyi kuwi duet. Nggih. Terus. Ora dadi ya iki. Cak yo enek met. Enak. Yo nang kene. Gak. Lho. Ya nek kowe ngrayu ngono ngrayu. Lah nek iki lho apik. Ayo. Heeh. Ayo lek man. Coba. Oleh. Awakmu ayu. Hmm. Ayo Rabia. Loh. Iya toh. Wong aja langsung sih. Aja langsung dong. Laki-laki iki karo wong wedok iki kudu banyak kata-kata. Heeh, merayu. Merayu wis. Nah. Kowe mau to? Aku C. C iki apa met? Wis saurunge anu C. C. C iki saurunge E. Andai kau tahu Apik iki. aku mencintaimu di
hop. Met. Tak Weh, menak posisi lho, Pak. Kowe mangku sinden koyo ngono kuwi kowe ra isin to? Lah ki napa? Anakmu nonton lho ning kono. Ndak lho. Oh iya. Man Jarman, kowe ndek Pak kene gak seneng man. Sapa jenenge Jarman ya? Jerman utuhmu. Anake cak. Anake dagelan kondang kok Jawa. Jerman Witono. Lho kata apa? Asma ki ra apa-apa sing penting iki sukses kaya wong ngene Lho, lho. ya sing kudu Jerman ah. Ya liyane. Lah padune sampean pengen kok. Lah apa iso ngrayu kowe? Apa iso ngrayu wong sampean rombongane lho sing nggawa sampean kabeh. Tapi sampean kan gak menang ngrayu mangku. Tapi debok kuwi nek gelem. Yo. Oke, kotak. Apa wani kira-kira? Wani ya Met ya. Rawani. Amas amayor iki nyanyine yo Met yo. Ayo, iki rayu ngene iki gak wani dalange ngrayu kok Lek. Loh, dalang itu tanggung jawabnya sendiri-sendiri. Tanggung jawab kuwi ning wayang. Sinden wis enek bagene dhewe-dhewe. Lanang kok gak wani ngerayu ya Mas. Mula ora payu-payu. Payu-payu kuwi. Aku balane komet, Bro. Milang-miling tiba guing. Apa kuwi? Ha kakean milih sampean bojomu. Enak ngidi rekoso. Mas. Ayo, ndang neh. Sayangku Nah, gitu. sing ayu dhewe apuron ngapa bakal tak usahake ibarate bumi isi Modal bensin seliter, motorku tak starter, tak ampiri ayo tak jak muter-muter. Ya tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Seta Pak, seta. Apa? Kok tinggal gak biasane iki Pak indah Lurih, Pak. bae gak numpak dino taksi iso sampean iso ngrayu ayo ngrayu sinden jajal wani ra Aku gak iso nek nyanyi. ya kata-kata dong apa bowo? Pak, wonten pamundutan Mbak menawi. Loh, ada no banyak. No. ya diaturi nggih gliak-gliak waton kecandak ngaten nggih Mbak Birgita Ayu Setiani. Ayu yang mijil saking Kediri, kelahirannya Kediri. Angge niki wau kathah sik sapa takae lah nek ngene kan ngerti. Ah monggo ngaturke napa Mbak? Ngaturaken. Ya ngaturaken. Nah, niki pamundutannya banyak Mbak siapa? Mbak Birgita. Nggih, napa, Wonten setunggal Lintang Asmara, 2 Memanik. Memanik sih ya. Oke. Cahyo ya. Manik ya apik. sing piye to met pemanik Memanik. Oh, panggah ya. Apa? Megar tak usah Modal bensin. Malah kowe mah. ya sesarengan Asta Brata Buka saka Orjen Mas Tris. Heeh, Piye saka Orjen. kata-katane anu slogane piye? Astabrata. Suka. juga Ngono tok. Iya no. kangge lambene Lah apa arep mbok ubah apa piye? Yo Arep mbok ditambah yo Mas wong ora bayar lho. Piye? Tambah piye Slogane umpamane? Sing muni Astabrata ngono Dang. Asta Brata Suka. Ya calek ngono. Siagakno. Sinden-sinden nyekel mik kabeh. Sinden-sinden satu-satu. Sinden-sinden nyekel mik kabeh. satu-satu niki Satu-satu. Sik ta Mas, pikir-pikir sik Mas. ya ora apa-apa Nek kene oke lah. Nek kene. Wes toh. Itu namanya wes anggota grup itu harus loyal kepada kru ya Mas. Ayo terus. Ayo. Siapa nama ini nama? Namanya Ya, siapa? selamat malam. Yes, nama. Nama saya Retno Dewi. Oh, Retno Dewi. Wah, lah sampean to no. Loh, kok Dewi kok wi. Nah, tahu kata-kata slogannya Pak Mane? Astabrata. Suka. Mas Komet sing ngabane Mas Komet jajal. Oh, iya. Apa nono? Astabrata. Suka. Nah, oh anu iki, cek kecilian romate iso. Kurang totalitas. Geser. Romate muni, angine romate muni. Contoh ya. Iki dicontoni karo Ayam nek cek ngedom ayam. Astabrata. Suka.
Ayo. Dadi kene ngantek ngeder. Astabrata. Oh ya urus Suka, suka. suka. Ya. Ya, Astabrata. jenenge sik, jenenge sik. Jenenge. Orang nganggo nada. Oh ya, jenenge siapa, Mbak? Sinta. Oh ya, Mbak Sinta, coba Iya. jawab ya. Ya. Astabrata. Suka. Lagi. Iki kena tak mbru iki. Kok kene bumber. Sebelah. Sebelah. What your name is? What your name? My name is Aulia. Oh, iki bidu Scooby-Doo. Lho apa? Apa juga kira to. Ben kowe tak Inggris lah gitu. Ayo, Olia. come from dari mana? Sidoarjo. Sidoarjo. Yes. Wah, ngantuk ngalor ya. Yes. Ngetan to, Ngetan. Ayo ngalor terus ngetan. Oh iya. Astabrata. Suka. Oh iya. Saya rene saya. Wis terus. Iki wis tau dimbru ya, Met. Heeh. Yovika iki. Kowe kok kenal to, Met? Sangawi. Yovika. Nggih. Jawab ya. Oke. Astabrata. Suka. Oh iya. Bubu kurang menarik. Tapi tidak masalah, itulah salah satunya. Kita harus membuat kurang. Masih satu. Ibu Eko Mary. Mary nonggo. Ojo sia-sia. Siji dimruk kabeh. Kok bareng mrek untune cepot, Met. lu wis ora patek anu ngabas. Ayo. Sampean ben dimbru kok, Met nggih. Pun anu jenengan besi mawon pun. Ngapunten Kabeh iki. nyapa? Ayo. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ala lucu-lucunya. Lucu-lucunya. Ya sewu nggih paring asma sinten, Dik? Kula Bu Parsinem. Bu Parsinem. Nggih. Saged nggih. Mbuh. Uruk. Jajal ya, jajal ya. Nggih. Astabrata. Suka. Ori. Piye? Ngeten lho, Bu. Nyun sewu piye Met lambene? Kene. Bu, nyun sewu. Met piye lambene done? Astabrata. Suka. Bu. Astabrata. Suka. Saya kuwi karo padha karo ngidu. Suka. Iki berkita urung. Biar kita urung. Ayo, sampean iso ta, Nduk ya? Ya isono. Sing Ndur kuwi apik. Astabrata. Suka. Apik to? Apik kowe. Piye, Met? Piye? Ayo langsung lagi. Ayo, manik. Ayo, mamanek buka orjen Mas Tris. Ayo, mamanek sesarengan Mbak Berkita Ayu Setiani. Ayo. Oke. Go let Tris go. Halo.
Sapun dipun pinangkani pamundutanipun. Nggih. Memanik. Berarti sik ndek utang siji to, Mas? Nggih, nggih, nggih. Apa ya? Iki mau Lintang Asmara. Lintang Asmara. Oh nggih. Ben disarirani dening Mbak Aulia ya. Ya. Sing saka ngendi mau, Met? Mbak Aulia dari Sidoarjo. Sidoarjo. Sidoarjo kok Sidoarjo. Sidoarjo. Ben jumeneng ya? Oke. Monggo Mbak Aulia, sepote coba kaya ngapa? Yuk. Yo. Disapa Mas Lindro, Mas Komet. Selamat malam Sugeng Dalu Cahayu. Ah, wes. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Lendro. Paring asma sinten kalau mau? Kula Aulia. Aulia Sidoarjo. Nggih leres. Sakmenika posisi wonten Sidoarjo napa tasih kuliah? Teng Sidoarjo. Sampun rampung kuliah. Alhamdulillah. Nggih, jelas Met. Biasane posisine back napa nyerang? Loh. Lah apa pemain bola apa piye aku kok. Kok iki isih ning omah apa wis lulus kuliah? Lah, karepmu ngono lho. Sudah lulus kuliah. Jenengan sampun lulus kuliah napa? Kula pun lulus omah-omah. Kok kuliah? Wong bapak tebu ora wis ya. Mbak Aul. Nggih. Ngaturaken Lintang Asmara. Ayo karo sapa ki Mas Komet apa Mas Lindro? Mas anu Slendro no. Ape Komet. Niki Lintang Asmara pamundhutane Bules. Anu Mak Samija, Mak Sumija gitu. Sumija sapa Met? Sumija. Sumija sing tukang masak kene. Kowe kok apal Kok apal men to? Biasane kok. Oh wilayahmu ya kene iki ya. Lah nek sing tunggu beras. Tunggu beras. Tuku beras biasane anu Bu Titi. Lah bules niku wau sinten? Bules niku sing tukang adang. Tukang adang. Tukang gawe kopi, Bules nek tukang gawe kopi. Gawe kopi nani. Kopi tanggaku kok. Kok ya apa to? Kok ya apal men to? Lah ya Apal, Mas. apal men to. Kowe kok pinter to Met Lho kudu apal. gapyak ngono lho. Nek sing tukang gawe kopi sapa Mang? Tukang gawe kopi Mbak Nani. Sing tukang adang. Tukang adang Bulis. Tukang masak. Masak Bu Sumija. Tukang adang Met. Pengadang Bu anu Pak Karnati. Mbok upek. Mesti nanggap kok tukang adang. Karena aja tukang adang iki ngawur. Ayo karo Mas Lindro Mas Komet Lintang apa Asmara. digarap wong loro? Garap loro iki. Oke, digadu. Iya. Sarengan Mbak Aulia, coba kaya ngapa Lintang Asmara to dadekke. Yo. Celorot. Mbak Aulia
iya sampun ngaturaken lintang asmara matur nuwun. Heeh, dipisanke kurang siji ya Mas Sinten? Komet kalih Mas Selindro. Nggih, Mas Siap. Dalang. Ada Mbak Retno kalih Mbak Sinta. Oke. Kalih. Nah, iya nol. Diduetke. Yo, coba kaya ngapa Mbak Sinta kali Mbak Retno jumeneng sepote ya. Cok, ayo coba celorot. Yo. Awas. Yo. Wow, semakin malam semakin tipis-tipis. Disapa sih no. Yo, sapa-sapa selamat malam Sugeng Dalu cantik dari yang sebelah kiri dulu. Selamat malam Sugeng Dalu, Cak Selindro. Ya, nama-nama siapa cantik? Kulo Sinta. Oh, iki Sinta Met. Sinta yang sana, Ya, Saya Retno Dewi. Oh, iya. rumah Mbak Retno Dewi. Asli Kabupaten Semarang. Untuk mengetahui daya fokus kalian berdua, Piye? sing digawe juragan apa? Ayo. Gabah. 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 Gabah itu yang bagaimana tolong dijelaskan sebelah sana. Sebelum menjadi beras. Sebelum menjadi Belum beras. diseleb. Oh iya Wah, betul. pinter, Sampean pinter. nggak ngerti nah sampean. Ya ngerti, teko Sebelum jadi beras. Beras. Kalau beras itu sudah dikupas menjadi menjadi loh. Ya beras. gak ngerti. Beras dikupas tepung. Salah. Apa? Menir. Ora patek remuk kok. Pertanyaannya gitu. Lah nek wis dadi beras ya toh dimasak dadi Nasi. nasi kuwi mergo sak kelompok ning dhewe Upo. kuwi bangsa siji wae jenenge Ruwerna ya toh. Wong luar negeri karo awake dhewe bingung sing upo ndi sing rais ndi sing nasi ndi kuwi nek sego dibuntel godhong didang kae waya bodo jenenge dawa kae lontong. Oh, Sego garing. sego garing karak kuwi wong luar negeri saya bingung ngono. Soalnya awake dhewe bangga dadi wong Jawa Indonesia. Indonesia. Nggih. Ngaturke napa? Ngaturke tetembangan sing seragenan nggo penutup lali janjine. Oke. Ya. Sera. Ya pas. Gir. Digedruk nih Mas ya. Gedruk. Gedruk. Gedruk sing piye, Met? Aku kan bos campur sari ora karo gedruk. Iki komet. Nah, aku kan wis biasa ngetes Oh, iya. komet. Iki kan rencana apa gawe campur sari ya, Met ya. Ya. Komet song. Enggak. Duh. Wis gak ini. Gedruk ta? Gedruk piye? Duh. Iku ora gedruk. Campur sari kuwi lho gedruk. Nadane. Style. Genre musik. Genrene. Genrenya gedruk. Lah ya, gedruknya. Iku ora ngono. Ya piye to? Duk dek, duk dek. Ah. Duduk piye? Ya wis dumpek pek, dumpek pek. Kau. tak tempek. Lah ya kuwi lho Mas gedruk. Arasmene ngono kuwi. Iya, Yo, iya. kanca-kanca. Lah kare dung-dung. Ya ya, ya wis duduk tek lagi lho. Rungokno dhewe nak ngono suarane. Dung apa? Dung apa? Dung pek ngono. Delan suarane nak ngono. Delan. Ayo jajal. Jajal tes drum sik. Ya ya ta. Oh iya. Nah ngono tak takoni. Heeh. P Malah kuwi ya. Ayo kene. Dateke. Yo. Yo. Iya. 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 Cek, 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 cek. Iya. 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 Cek, cek, cek. isinan. Teroke ya, Met. Iya iya. Anak-anak juga teroke. Ya.
Janji Yo. Wow, luar biasa. Mas Lendro, Wonten dawuh Mbak Cange. Mas Komet, Nggih. sampun sawetawis anggenipun paring lelipur ingkang baku. Mas Komet ndonga napa, Mas Lendro ndonga napa? Ndongake marang nganten sarimpit mugi-mugi dados pengantin bahagia, adem, ayem, tentrem. Amin. Amin. Dadosa keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi-mugi enggal pun paringi golekan kencana ingkang saged tata jalma menungsa Mas. Ugi nyun pangapunten ingkang sakatha-kathahipun mbok menawi wonten klenta-klentunipun anggen paring panglipur. Leres. Tuku tahu ning Kediri, bila ada waktu kita bertemu kembali. Amin. Tawon ana tupe. Lakon ana tutuke. Tutup. Loh. Sewang-sewang laku ya, Mas? Nggih. Nah, oke. Nduk, piye nutuke lakon? Heeh. Surak siaga? Heeh. Minangka tandha budhaling para wadyabala? Heeh. Mbacutke lakon? Ayo, Mak, tak derekke. Umreh kang palu mares